panggihipun Sri Atmojo Risang Temanten Sarimbit. Dumateng sagung para pilenggah, sagung para aji sepuh ingkang tinanggenah ing pakurmatan. Wanci punika sampun dungkap tabuh 11 langkung 30 menit. Wekdal nuswantara iring pracima tunduk kalian rantaman ingkang sampun gumatra. Miwah sadaya sampun samekta. Pramila tumapaing adicara menika tumuli kawiwitan. Minangka pambuka sumangga sami sesanti. Miyak warana kinarya memayu hayuning sasana. Sagung para pilenggah, sagung para aji sepuh ingkang tansah pinanggenah ing pakurmatan. Sampun paripurna Atmojo penganten putri anggenipun ngasuk busana. Daya-daya panjenengan Ibu Zuni Sigit badhe larapaken sowan Atmojo penganten putri wonten ing panti rinenggo. Atmojo penganten putri nulindi Ayu Ristavindi Nesti Aprilia. Kaapit kapondong tiang sepahipun kekalih. Nulindi Bopo Kristanto Sarimbit Garwo minangka Sulih Sariro saking ingkang amugati. Bapak Kristanto dalah Ibu Meliana Fatimah badhe minggah wonten sitinggil Binaturata. Badhe hanglarepaken sowan Atmojo penganten putri badhe kalenggahaken wonten kursi damparing pawestri. Dumateng sagung para pinenggah, sagung para aji sepuh ingkang tansah tinenggenah ing pakurmatan. Atmojo penganten putri ingkang dinuntun dening Rama kapondhong dening Ibu sampun minggah wonten sitinggil Binaturata. Lan sedaya dayang-dayang
ingkang kawan dosa tatahipun kepareng mangempal manunggal badhe hangidini adicara sinar sungging ingkang badhe dipun pratitisaken kalian juru gambar lan juru syuting nulindi DVS syuting record ingkang wekdal punika kajibah hangidini adicara sinar sungging sasampunipun atmaja pengantin putri Nulindih Ayu Ristafindi Nesti Aprilia kalarapaken sowan wonten ing sasana rinenggo daya-daya atmaja pengantin kakung medal saking panti busana kepareng empal manunggal wonten ing sasana marga Atmaja pengantin kakung tindak kanthi siniwaka prabata ing griya Mbok bilih Bagus Muhammad Rehan tindakipun kadarekaken kalian keluarga ageng nulindih penipun bapa Yulhemi dalah Ibu Darsi ingkang mijil saking tlatah Rimbu Ilir Blok C Pramila kasuwun dumateng kadang anem pangrakit Pitaswaranun kepareng ngulaken gending Kebo Giru semangga Sagung para pilenggah, sagung para aji sepuh ingkang tansah piluji rahayu. Kalih kaneman ingkang kapitados angasta kembar mayang. Badhe hamapak rawuhipun atmaja pengantin kakung tumuju wonten ing sasana panggih. Kalih kaneman ingkang padha pasuryane, padha busasane sampun mangayun wonten ing sasana panggih. Pramila kandeg sawetawis tindakipun atmaja pengantin kakung rinenggo rawuhipun atmaja pengantin putri ingkang badhe lumarap sowan wonten ing panti panggih ingkang wekdal punika badhe mandhap saking Sitinggil Binaturata kepareng salah satunggaling kaneman ingkang asta kembar mayang hamapak tindakipun atmaja pengantin putri tumuju wonten ing sasana panggih Ayu Ristafindi Nesti Aprilia sampun mandhap saking Sitinggil Binaturata tinuntun dening Rama kapondhong dening Ibu minangka cucukipun lampah satunggaling kaneman ingkang asta kembar mayang badhe mangayun wonten ing sasana panggih caket sansaya caket atmaja risang temanten sarimbit sampun mangayun wonten ing sasana panggih pos dumugi mangsa kala dhuwaing kodrat saking Gusti ingkang maha kuwasa ana titahing Gusti Dalu Tanan Piwanita kang sinung asma Bagus Rehan lan Ayu Findi sampun mangayun wonten ing sasana panggih Jan Mojori sang temanten sarimbit caket sansaya caket
kumlawe astane bebarengan gantal. Ingkang dumadi saking sirih pethuk rose binuntel mawi godhong jambe tinangsul mawi benang lawe. Jan mojori sang temanten sarimbi tumpang asto lajeng kasira mawi toya wening ingkang kasimpen wonten ing kendi pratala. Toya wening kacampuran kembang pitu werna mujudaken manunggaling katresnan ingkang sampun nyawiji. Daya-daya sehat mojori sang temanten putri jinengku sumungkem pring garwa nyuwun idi pangestu. Mugi anggenipun badhe lelumban wonten madyaning beberan agung saged antut runtut ngantos mimi lan mintuna. Purna sungkem pring garwa atmojo pengantin kaku midak tegan pecah saknaliko. Mugia punapa ingkang badhe dipun salirani saat mojo risang temanten sarimbit badiang lampai bebrani nggal pikantuk ridho saking reso Gusti ingkang maha kuwasa. Purna mijak tegan atmojo pengantin putri hamiji ampyanipun kang raka mawi sindu setaman ingkang dumadi saking mawar melati lan kantil mujudaken katresnan ingkang linuwe. Antasipun atmojo pengantin putri ingkang sampun manunggal badhe hangam anglampai bebraya ninggal. Daya-daya atmojo pengantin kakung lanting kang garwa soto jajar ing pasangan badhe tumuju wonten ing patmasana. Atmojo risang temanten sarimbit badhe tinuntun dening rama kapondhong dening ibu badhe tumuju wonten ing patmasana minangka cucukipun lampah kalih kaniman ingkang ngasta kembar mayang. Badhe tumuju wonten ing sasana rinengga pun dherekaken sedaya dayang-dayang dalah keluarga ageng saking Siatmojo risang temanten sarimbit. Pramila kepareng dumateng kalih kalimen ingkang asta kembar mayang tindak kanthi lelonan tumuju wonten ing sasana rinengga. Dumateng sagung para pilenggah sagung para aji sepuh ingkang tansah tinenggenah ing pakurmatan. Siatmojo risang temanten sarimbit tinuntun dening rama kapondhong dening ibu minggah wonten sitinggil binaturata. Penipun ibu pangadibusana nunggih ibu Yuni Sigit hamratetesaken. Dumateng Siatmojo risang temanten sarimbit ingkang wekdal punika badhe kalenggaken wonten kursi gamparing pawestri. Pramila dumateng Bapak Kristanto
Saribit Garwo keparang hanya pengpunda ibun Atmojo di sang temanten Saribit. Jan Mojo di sang temanten Saribit kaca pengpunda ibun lajeng kalenggaken wonten kursi damparing kencono. Monggo dipersilakan duduk kepada kedua mempelai. Kagem menipun Bapak Gustanto keparang halenggai kursi damparing kencono rinenggo adi coro sa'ala jengipun nuninjih ingkang kawastanan adi coro kerobongan antawisipun ingkang sepisan sungkeman pramilo menipun Ibu Zuni Sigit jengkaraken Atmojo risang temanten Sarimbit sawetawis jumeneng jengkar saking palenggahan dodok sesebokan minangka dharma bekti putra putri dumateng tiang sepahipun Sian Mojo risang temanten Sarimbit tumungkul sungkem ring rama dalah ibu Sian Mojo risang temanten Sarimbit tumungkul amari kelu ngenyo sungkem linambaran nyadong pangestu lair lan batos tumungkul amari kelu ngenyo sumungkem linambarannya dong pangestu lairan batos deniro sinengkaken ing tataran werdo mekaten ugi rama dalah ibu tansah anggung pamuji lelungsen ambebakali putri putranipun mrih ing karya boten anapung Jan Mojo risang temanten Sarimbit nyadong pangestu lair lan batos Rama dalah ibu nyuwun donga pangestu mugi anggen kawula badhe nglampahi bebaran enggal pikantuk berkah pangestu saking Rama dalah ibu duh nger anakku sak kloron tak pangestoni anggonira arep lelomban ana madyaning bebrayan agung muga-muga bisa antuk rutut kaya mimilan mintuna bisa ndadekake keluarga sing sakinah mawadah lan warohmah matur sembah nuwun Rama dalah ibu donga pangestu panjenengan mugiya dadosaken jejimat dumateng sagung para pilenggah sagung para aji sepuh ingkang tansah pinuji rahayu Jan Mojo risang temanten Sarimbit purna sumungkem ring Bapak Gustanto Sarimbit Garwo ingkang wekdal punika badhe sumungkem mring Rama dalah ibu Jan Mojo risang temanten Sarimbit sungkem mring Rama dalah ibu tumungkul amari kelu ngenyo sungkem linambarannya dong pangestu lair lan batos
ngladeni rosinengkaken ing tataran werda. Mekaten ugi Rama Dalahu ibu tansah hanggung pamuji lelungsen. Ambebakali putra putrinipun mreh ing karya. Mbok bilih sesarengan kita mangertosi. Ridho tiang sepah ugi ridho saking ngerso dalam Gusti ingkang Maha Kuwasa. Purna adicara sungkem ring Rama Dalah ibu Jatmaja risang temanten sarimbit kepareng hang lenggahi kursi damparing pawestri hang lajengaken adicara salajengipun. Pramila saking pujangganing adicara nuninji ibu Zuni Sigit ingkang dipun pandegani kalian ibu Zuni pilenggah wonten ing tlatah Jalan Sulas Wirata Agung ingkang wekdal punika badhe hampratitisaken adicara salajengipun. Nuninjih adicara kacar kucur wonten adicara dahar kalimah lan sanes-sanesipun. Pramila dumateng waraga saking Zuni Sigit kepareng minggah wonten sitinggil Binaturata hangidini adicara dahar kalimah. Temanten kakung putri sami ngasta piring ingkang isinipun sekul punar. Nulinjih sekul ingkang warnanipun jenih lajeng dulang-dulangan. Pasemonipun mujudaken satunggaling gegambaran supados manten kakung putri tetep po satunggal raos ing lahir lan batos jumbuh ing sedaya rih gegayanipun saged kasembadan. Pasmonipun mekaten purna dicara dahar kalimah kalajengaken adicara medhot ingkung. Temanten kakung putri ngasta piring ingkang isinipun ingkung lajeng ingkung dipun cepeng lajeng pedhot sanalika. Ditarik mas tarik ceneng wong loro bareng satu dua tiga lagi medhot ingkung kok okay. Nah niki nggih. Medhot ingkung. Niki mujudaken gegambaran nggih. Mbok bilih atmaja kakung putri sampun manunggal. Anggenipun badhe lelumban wonten ing madyaning bebaran agung. Pasmonipun ngendikanipun para winasis, iki sapa sing wonge entuk ingkung gedhe ya bakal gedhe rejekine kosok wangsulipun. Ingkang pikantuk angsal ingkung alit yo cilik rejekine. Niki namung sanepa mujutan gegambaran. Sakjatosipun rejeki punika Gusti ingkang Maha Kuwasa.
anggenipun derek ngregengaken swasana meratitisaken titilaksana panggipun Sri Atmaja Risang Tempaten Sarimbit kirang meranani wonten penggalih panjenengan saking Juni Sigit Gita Bayu nuwun agunging pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Kaula cekapi semanten bila taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wondene wekdal katur dumateng waraga lan waragawati saking Gita Bayu Entertainment. Kepareng sigeg sawetawis gegandengan kalau tampi pawarto saking pemuka agama wonten ing tlatah Jalan Tembesu wekdal nedahaken tabuh kali welas badhe hangaturi wekdal dumateng sederek muslim ingkang badhe hang lampahi salat duhur berjamaah. Sepindah malih kasih geng swasana hiburan sak sampunipun salat duhur berjamaah samangke badhe kalajengaken kalian Gita Bayu bading nipur dumateng sagung para tamu lan keluarga ageng panitia saking kalau sakadang badhe medal pasilan kalau ngaturaken matur sembah nuwun.